bagaimana nak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Eski penampakan sirah manuk bedet. Ojo sekali-sekali coba-coba potong nek sekirane apa wong e gung pengalaman. Aduh, duh motonge ngawur. Kok manuk nganu maneh kok anakan maneh prit. Koyo ngono. Hilang. Kimo assalamualaikum ya. Oke, guys, kimang ceritane arep gawe tahu susu. Ki tahune wis tak siapken. Iki tahu ning jero plastik ya iki posisi. Iki tukuku wis 2 hari yang lalu, nek gak 1 hari yang lalu. 2 hari ketoke. 2 hari iki heeh. Jek ning jero kulkas. Kingko, aku mau wis mari tuku bumbu-bumbune. Aku tuku soda kue karo baking powder kanggo gawe tahu susu. Kuwi. Baking powder e karo soda kue ini. Baking powder soda kue. Soda kue. Kanggo gawe alat tahu susu. Oh, kok ngene iki. Dicoba nanti semoga jadi ya. Amin. Gorenge cek sesuk gawene saiki. Oke. Mangan sate. Rontong. Jadi kawi. Layai man. Oke guys, ini wayahe bikin tahu susu ya. Ini tahunya tak kopek-kopek. Diuncek isik ya tahunya. Keluarkan dari peradaban ini tahunya. Lezat sekali ya jadinya. Kita biasanya kan sak men iki ya gede nih ya tahu susu ya. Iya. Nah, sak ngono. Heeh. Kok dadi tahu susu jumbo, guys. Iya toh. Guys, ana bumbu-bumbu nih. Kungku dadi ya Allah. Bismillah. Barang ketok masuk ra dadi banget. Gestan iki. Dadi dua tempat. Ini ya tahu, itu ya tahu. Bumbune bawang putih apa uyah karo micin. Sampai benar-benar lembut gitu. Sampai luwe nganung lah. Luwe roh. Moga-moga eksperimen iki engko berhasil ya. Karena sudah ping loro. Korati maneman diaduk berarti siji apa pakai Royco guys, kasih Royco nya satu. Tak godok sek guys sampai engko de umup lagi engko jari ini soda kue ini lagi dicemplung no, terus digerojok no, terus ditutup ngono. Akhirnya banyu ini umur guys. Kok ngeredek ini aku gesek ini umur
Sek, minum untuk tenanan ya. Bener-bener panas menurut. Rahim. Ya Allah, jadi. Untuk. Untuk guys. Tiba-tiba jumblak aku. Sasado. Yoi. Kaget aku. Ya Allah. Sampai isak sendok, isak sendok. Cek. Wes, kita tercampur. Wes, jadi siji. Bismillah ya. Stop. Tati. Wis jare kon nutup. Stop tutup. Dadi yo guys yo. Gom-gomku dadi susune apa jenenge tahune jogone crispy. Ngono kuwi nek tuku sak tepak kae 20.000 kok iso ngono guys. Sak tuku sak tepak iki. Lumayan kok regane yo sak tepak iki. Tapi diisi cuwi-cuwi lembut ngono kae. Oke. Beto ngene gula. Guys, olahraga. Olahraga tangan. Sak durunge mangan. Pai iki nganu apa kitchen set jadi kerane dikecilkan kan padha karo nganu ning kitchen set iki ya toh tapi versi ma Oke, lanjut kita buka. Aku ceritane tuku emping melinjo online ya.
Alah, barangnya gak mengecewakan, guys. Apik-apik tenan. Ini apa jenenge kalau di sini harganya ratusan ribu. Ini kemarin dapat apa promo diskon itu tinggal 60 ribu. Empenge ombo-ombo. Tok gratis teh noto empengnya. Untuk gratisan teh, guys. Ufo. Ini neng kene gak jual, pemirsa. Neng gone randu kene gak adol. Iki eleke neng Jawa Timuran. Terkhususe koyo Ngawi, ngono kuwi biasane neng gon bakso-bakso mie ayam ada. Tapi nek neng kene kuwi gak enek wong adol, guys. Padahal kerupuk enak lho iki. Kerupuk ikan. Gambare iki tinggal goreng saja. Kerupuk. Kalau ini gone dhisik iki apa kon kokne etawalin kanggo Pak Suki barangnya wis teko. Dhisik membelikan Pak Su etawalin. Kemeng tak bayar dhisik terus gue dhisik arek ngijuli aku. Karena nek iki tuku ning gone kaya apotek apa jauh lebih mahal. Jadi nek tuku online gak sampai 100 ribu, kalau mungkin di nganu jauh lebih mahal lah, mungkin 90 sekian atau sampai 100 sekian. Tapi kalau di online store langsung gak sampai gitulah. Alhamdulillah saya sesuai makan. Kan aku mangannya wis 1 menit yang lalu wis bismillah. Alhamdulillah. Enak. Lanjut packing madu randu premium karo Kaliandra. Pokok ditelateni, makasih yang sudah order. Sehat-sehat selalu buat semuanya, hari ini dikirim nggih. Siap, meluncur. Si gemoy, si gemoy ini gitu. Assalamualaikum. Susu. Bisa bikin pen kayak tok. Aman deh, aman. Susu. Kayak tok. Susu nih, Paksu. Pak Su saiki disusoni DC. Etawalin Pak Su bendang gede. Digedek nonah karo DC. Karek lemokno. Karek lemokne. Nggih, jek barang. Yo wong. Kok sendiri kok. Wis tongane ngono lah. Sik. 89.5. Dinggal ya ampun. Mampi ajari iki. Yu. Malah baik apa sih lagi kenyan? Eh? Baik kenyan apa sih lagi baik? Baik cek anginnya rontak. Oh iya gitu sih rontak. Mbak Pomo itu tak oplos guys. Maksudnya ganti-ganti ceromono engkau ini ditemani entrasol entra, apa ini anil, etawalin ganti entrasol entak ganti etawalin menukui. Jadi ceromono ganti-ganti. Tapi isinya wis ben dibuka dhewe kowe. Etawalin yo. Nek aku pernah ngeras apa ngambui koyo ana jamune kowe. Sing aku apa langsung iki sing kanggo aku. Sok
apa napa sampean lho? Anlin lho di wong itu kanggo tulang. Dhisik ape nyusu yo. Nek dinda yo nek gak si yo gilo kuwi. Tak pikir yo ngene Mas. Ala paling yo nggih. Ketane telung-telung. Suwon Mas nang Tegal diresikno iki. Astagfirullahaladzim murah sing iki. Gak apa, Dik. Ora lah. Gak apa, Dik. Yo ora lah. Wis to. Gak apa, Dik. Dikandani yo Mas. Mayangi wis ora lah. Wis alhamdulillah ya guys. Pesenane DC wis. Wis. Lulu. Dikandani yo Mas. Iki kok sawu meresik ngene. Gak pedhi. Aman-aman. Nogone wong kudu digawe. Lah iya. Lah. Kok iso. Oke. Kae pasu kok ben tambah gedhe. Tambah lemu. Esuk disusoni awan, disusoni. Oh, iki. Ketambah lemu kae. Kae lemu ana jadi gedhe jane. Beda lembu guys Pak Su. Karena kuwi pokok koyo jamu-jamu ya kaya. Ya enak. Pokoke susu karo enak jamune. Nganu peseno iki aku wis makasih. Kuwi kok jamu ambune kaya. Cek tak bukae ya Mas. Enak kunir-kunire lho Pak Su. Ya enak koyo ngonone rempah-rempahe pokoke. Kuwi campuran koyo rempah-rempah ngono kuwi lho Dik. Enak ambune pokoke. Lah iya, Mas aku iki lak ya ditumpah nang Mbak Ana ngene iki. Tambah muni ngene. Nek ngombe susu malah kok rasane ra enak. Terah marai wong kuwi gak enak nek terah nek ben mandek rokok enak antare kuwi nek bar ngombe kuwi rokok ora enak iki mang anane ngene wis karepeng aja hidup sehat mong ya karepeng kok ekono ngombe ngono Mas Mas murah ngene tok jane di tukokno ngene iki jane ya mbak kuwi tawalin nek eneng ngapuk nganu luweh larang rek wong timbangane mbok tukokno ngono kuwi mending njaluk susune dian langsung meres kuwi ning ketawa langsung meres kok Mas. Oh, susu kambing ini kambing. Ini yang oh, wis pengen 15.000 sak botol cilik. Iya. Yo yo ben ora ben anu. Ben aman, Dik. Ben aman rek. Nah, cewek Mas, iki lho. Kekno. Gerih Pak Su. Iya, Mas Rono. Yes, Pak, kok mung kae ngono to. Biasane. Sithik-sithik ae kok sasak blebuk blebuk. Ah gelas cilik wis cukup Pak Su. Pokoke ben tau udud kae, nyate kok angel men wong bapak. Tapi jajaran sampean bareng mbengi kok rokok nglak seje Pak Su. Ben kalong, kuwi gak rokok. Ben nganu rokok ae. Dene gak enak sopo. Nggih. Lah iku Mas Agus ngrasakne lho. Makasih lho, De. Sap. Makasih ya. Makasih deh, matur suwun berkah terus. Boleh klik gas dulu. Sajam romjam gas. Tenaga nih uang pas saat di wening tegalan. Popot senengnya. Es batu yo. Iya. Gak mau. Es batu nih. Neng ya aku wah ono. Semangat. Wes wes. Semuanya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jagungnya dhuwur-dhuwur. Sok nek bakar jagung ning ngarepan, guys. Mek karek poplak. Iki berarti isine stok ya? Loro biasanya. Eh, loro. Jagung stok. Iki berarti ya nek diitung stok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 15 guys, 15. Nek sok siji-siji 15 siji walah wis tibakan lober-lober digodhok ya wis. Ya padahal ditong siji stok guys. Nek loro kan ya wis pengno. Iki wis mari dibubuk guys. Cuma iki mupae ping pisan tok. Dibubuk pisan tok iki. Ditunggu nanti besarnya ya. Semoga suka mamak. Nek memang kok gusrah gasruk nyapo Mas iki tak kae oli, makane tak ngene-ngene no. Ben oli-oline iki. Aku mau merah.
ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.